Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Sinta Niswatul Kusna sanging kelas sedasa tepes tunggal nomor absen 17 badhe nyritakake cerita Mahabharata kanthi irah-irahan Bima Bungkus. Sinopsis Bima Bungkus. Jejer Ngastina dukitani Prabu Pandu lan Dewi Kunti. Jalaran lahire ponang jabang bayi kang awujud bungkus. Tan ana sanjata kang tumawa kanggo bedah bungkus. Kurawa uga melu cawe-cawe arsa mecah bungkus. Sanadyan amung lelamisan, bakune arsa nyernakaken si bungkus. Wisiking dewa sang bungkus lan den bucal ing alas Kendawahana. Ing pertapan wukir retawu begawan abiyasa kasawonan Raden Permadi kang kedherekan repat punakawan. Kanjeng Eyang kadipundi nasibipun Kakang Bungkus sampun setawis warsa boten wonten suraos ingkang sae. Bab menika Eyang andhodosaken dukitaning Kanjeng Ibu Kunti. Tartamtu sang winasis kang pancen luber ing pambudi sampun pirsa apa kang dadi lakon. Putuku Ger Permadi mengertia jer kakangmu nembing lakoni karmane. Ing tembe kakangmu si Bungkus bakal dadi satriya utama lan bakal oleh apa kang sinebut Wahyu Jati. Anane si Bungkus ndadekake gegering Suralaya, bumi gonjang-ganjing kadya benelah samudra asat. Ing Suralaya Bathara Guru nimbali Gajasena, putra sang Bathara kang awujud gajah, kinen mecah si Bungkus saengga dadi sejatining manungsa. Sang guru ugi angutus Dewi Umayi kinen gladi kawera babakan kautamaan marang si Bungkus. Adanya Bungkus menjadikan gegernya Suralaya. Bumi gonjang-ganjing seperti dibelah, lautan dadi kering. Purna anggennya peparing ajaran marang si Bungkus. Dewi Umayi peparing busana arupa cawat bang bintulu abrit, ireng, kuning, putih, pupuk, samping, gelang, porong lan kuku pancanaka. Gajasena buka Bungkus praptene Betara Narada, si Bungkus tumakon marang sang kabayan dewa. Aku ki sapa? Perkanca Warudaya, nggir Sara kuwi sejatine putra nomer 2 Ratu ing Amarta Prabu Pandu Dewanata. Sira lahir awujud bungkus lan kersaning dhewe, sira kudu dadi satriya utama lan sira tak paringi tetenger Bratasena ya nggir, rawuhipun ratu saking Tasikmadu kang nyuwun senjata pitulungan marang Bratasena kinen nyirnakaken raja raksasa aran Kaladana, Pati Kalabantala, Kalamaruta lan Kalakanu. Para raksasa sirna, sekakawan kekiyatan saking raseksi wau nyawiji marang Raden Bratasena inggih punika kekiyatan geni, lemah, angin lan banyu.